Kok katarak ya? Lah ngopo? Kok katarak piye? Ini kok bagus. Kowe iki ra ngerti wong ini sinandang asmara kencana katon wingko wingko katon kencana. Oh iya. Ibaratnya telek pun rasane ki ya Coklat. coklat. Kok gragas men telek kok mbok rasake. Lho, sing jenenge wong tresna lho, Kakang. Sing jenenge wong tresna ibarate telek kuwi rasane ya kaya coklat to, Kakang. Atian elek ning rasane nikmat. Ya ngono kuwi to, Kakang. Mbah. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Nane. Kediri punya bos. Sing duwe tak hubunge sing duwe. Iki bocah mbiyen ki sik ijo royo-royo saiki wis kaya ngene. Lah yen SD mbiyen iki lemu mentek ngono. Mentek wis. Bareng lulus SD kok dadi dawa. Nggih. Ah, ya ra. Iki sing ngomong aku to reng dhisik iki. Iki to. Lho iya. Oh cilikane kowe sing ngomong. Nah, sing ngomong aku iki anake apa Kang Masku Degleng. Degleng, dalang degleng ngene saiki. Dhisik sing lambene sing ngatoki barang ya aku dhisik kuwi. Oh iya to? Iya cilik kae. Lah kok ora ajak-ajak kowe? Lho. Ana tembung. Yo kese aku yo ngewangi gaweamu ngono lho. Mek mati nduk iki. Nah, Ya. Niken. Lah iki kena diarani karmane utawa ditresnani karo Njeng Bupati, Ibu Bupati. Mula saurarane paling tidak membuat renaning penggalih beliau. Nggih, Pak De. Ah, wis omong dhewe. Lho, kok sik kok nesu. Aku diundang Pak De iki Lah turun. kok undang sapa? Yo Kok aa Lah nyebut Pak De sampean umure piro? Rasakno kowe. Sampeyan ki wis sepuh aja neko-neko wis Pak De wae sing Gaplek pringkilan. Lek ngene iki mbahku ki Pak Nah. De, lek kae Om. Kabeh itu sudah ada julukannya masing-masing. Dhuwur aku kowe. Dhuwur derajate dhuwur iki Kok sok. Pak De aku mbahku kok. Lah, Aku kowe iki. tapi mbok sok matine dhisik sapa? Dhisik Pak De. Ya ora. Loh, mbahku ngrasa mati sebab KTP ku seumur hidup. yo KTP-ne hidup wonge mati sih. Wong rembug mati kon iki nek ndi tetep tak tokke. Mergo iki mbiyen sering wong ngrungokke seling surup. Dikira aku mujek-mujekke wong ning iki aku mau penjabaran tentang mati. Mati ki tegese apa? Sudah tahu mati jangan takut mati karena M itu manusia semua mengalaminya karena itu takdir. M A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang tahu, itu rahasia ilahi. Terus T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Dadi sak wayah-wayah ya Pak De ya. Nah, nadyan isih nom ngati-hati, tidak harus yang tua dulu. Ini semua rahasia ilahi. Intine masih kowe isih nom, isih waras wiris, kandelono anggonmu ibadah, sewanci-wanci kowe iso ditimbali. Lah, dadi manungsa ki kudu siap ya Pak De lek sak wayah-wayah. Ya sing siap ki yen upacara. Ya ora mung kuwi tok, Reng. Jadi mula pemerintahan bareng ki termasuk filosofi kehidupan ya toh. Bupati andane ana camat, ana lurah. Camat kuwi calon mati, wong urip bakal mati. Betul. Neng kudu ngelingi lurah. Apa? Lurah barang telu sing diarah. Apa? Siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telu putra sing soleh diganduli. Lho ya putra ki ora kudu soleh tok to, ya sak karepe jenengke to. Putra, maksudnya anake kabeh sak donya soleh kabeh ya. Tegese soleh ki ora. Soleh. Kandhani Nduk, kandhani. Tegese soleh ki ora jeneng ya Le. Jenenge soleh iku pomone lanang ki soleh, pomone wedok ki solehah. Ora iso men aku ki wedok ki Tuti, Wiwi, Sri. Ya ngene Nduk, pancene gareng ki anake lanang jenenge sogok petek kok. Sapa petek ku apa? Ya mbah iki jenenge. Lho sampean gak ngerti adikku ki pinter banget lho. Lho. Mau Mbah Buyut saiki medun jret adik. Lah umpane lek jajar ki kok ketok gedhe aku ngono lho. Ning ku mau enek sing sia-sia mbek sampean teh lara atiku. Lah kowe iki pancen kowe iki anakku kok. Kowe anakku disia-sia kowe kudu ngrasa. Mbak Eka ndek mau ngenek-ngenekne sampean lara atiku. Kan sampean wis tuwek. Kudune iki sampean dijogo diramut, gak oleh nyambut gawe. Ngene iki kudune sing nyambut gawe iki sing enom-enom. Dadi sampean ki wis ora pantes.
atas. Iku nek yo di formalin. Ya Allah aku jan ngesakne kebangetan banget apa meneh. Wis tuwek dicelonengi koyo ngene ya. Golek pangan sak puluhan. Lah ya golek pangan sak puluhan kok ya direwangi koyo ngono kuwi. Nek mbak-mbake ngene iki kan cantik-cantik. Lho Pak Dalang ngene iki yo ganteng. Pengrawet ngene iki. Ora wajar ya Nduk ya. Iki golek pangan sak puluhan kok iso koyo ngono. Lah pokoke pipis kok ning kono iki. Kediamu kok malah pipis ning kono. Ketoke kuwi ndelane aku. Apa? Ning malah ku mateni aku bocah kuwi. Lah apa? Lah aku ki sebagai putu yang tercinta. Lah, tresno karo aku ki mbae. tresno karo sampean sing nyambut gawe ben anak-anake sampean garek menikmati masa tua. Lah sing dienggo nikmati iki apa yen ora entuk nyambut gawe? Sing iso nikmati mergo nyambut gawe wong ora nyambut gawe. Iki karepe ini kan Salindri sampean kuwi somben tukokno kursi roda. Ben ora mlaku, dadi nek esuk dipepe. Ya. Ae nak mangan didulang, ngono karepe ngono. Iki ngernahne wong tuwa lho, Reng. Ngernahne wong tuwa, Reng. Kowe wis tau sarapan tungkak jaran. Nesu wong tuwa kan nesu. Lah wis ditambahke waras wiris kon numpak kursi roda. Ora wis saling mendoakan saja semoga Mbah Gareng sehat selalu. Amin. Panjang umur sampai enteke wong. Mama. Lah nyapa? Lah kok wong entek, aku dhewe ketal-ketil arep ngopi ning Ya sing sapa? penting kan panjang umur. Nak iki urip dhewe, kabeh dontek, nak mati sing mendem sapa iki? Ya ben dipendem dhewe to. Apa ya ono mati blu ngono ora ono. Ya iso ae ngono kok. Dek Ken, kowe kira-kira iso nggagapi kesenengane Ibu Bupati ki apa? Kesenengane Lagu Ibu lho, Bupati lagu lho. pokoke sing rancak. Nggih to, Bu? Bener. Sing gayeng. Sing Sing gak gayeng. kuwi apa? Kategori rancak gayeng kuwi lagu apa? Ya seperti bajing loncat atau Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Oh ngono, ngono. Iya, Lah iki mau kaya ngendikane Mas Kangko, kulon wis bali ngetan pojok. iya. Tadi Jaranan sudah, Saiki- Banyumasan sudah, sekarang ganti Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Sampeyan isih kuat apa ora? Hah? Isih kuat apa ora, Njot? Isih kuat joget apa ora karepe ngono. Ya ora kuat to dikuat-kuatke gawe senenge wong akeh. Oh nggih Mas Gareng monggo. Luar biasa loh Pak Digareng nggih. Nggih, tur Ibu Ana juga luar biasa sampai jam 1 masih kepareng lenggah. Itulah berbaur yang dengan dinamakan masyarakat. Orang seni. Nggih, nggih. Dan tahun baru mboten namung wonten mriku Mas Kangko. Nggih. Wonten Parbut juga ada hiburan. Nggih. Wonten Jalan Mastrip juga ada hiburan, di Govan juga ada hiburan. Wah, luar biasa Bojonegoro banjir hiburan. Nggih. Kok Semarang hiburane total sak Semarang hiburan kabeh. Hiburannya Semarang apa? Banjir. Arep rene kebingungan dalan ya. Aku arep metu ning jalan tol sak jam mulek kowe. Banjir ngendi-endi ra umum ki wis. Ya wis diterima wong pancen iki alam. Sapa Oh, sing iya. iso anu nglakok apa nglarang alam ya ta. iya. Ning bawa lho, bawa. Oh bawa. Nggih. Oh mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mangke kedalon. Mboten, mau Pak D gareng gen mencolot gen jenggleng. Nah. Ngesake lho Om. Ora apa-apa, gen. Ya wis engko tak tambahi ya Pak De. Tak tambahi donga. Didongakno maksude. Iya. Ya ora apa-apa, dongane bocah ki mandi ki sik ijo. Dongane ben Kusnul Khotimah. Wis modar meneh. Ya wis nek ngono saking Nesu to reng-reng. Wis Donga sing apik no donga sing Wis apik. tak longi minyakmu lho. Gajane nyedot minyak kaya tempe ae. Yuk, Jen. Ayo. Mambiat. Mampiat mayan eman. Yuk. Enak reng. Aku ki akhir sing ngendangi pono iki seneng aku. Pono sapa? Guru. Oh, ya guru Supono. Oh iya. Supono ki bapakku lho. Bapak iki kan iki Supono. Oh iya ta, dalang anu ki pono ta jenenge. Supono degleng. Pono degleng. Oh dekeng delok iki dekling. Oh, napa? Dekne bapake kok dekne Bapakmu, dulu. ya. Lah Bapak. Mas teh bapake iri ngono. So, yuk. Suwarane
Burung. Susu. Ngebelam biangan. Ping pindho reng. Lah saurunge jengleng iki mesti enek swara sing belam ya. Nah, engko jongpe sing bagian muni saurunge jengleng. Ayo, Nang. Ora selawatan ae. Ayo. Ayo kebayak biru. Oh, kuwi ya iso nyuara ta? Iso. Sipikan belambiangan lah ngono lak komplite ngono to Banyu Mengenan iki. Ya, anu ngerangin. Ya, ayo. Kan. Nyeram biai nuswan tara. Ya. Ngopo? Kowe ku nyang apa kowe malah mlayu lho. Apa telat ngombe obat to? Dah apik lah ngono. Banyu Mengenan yo ngono kuwi. Ngono to? Heeh. Tak kira Malah mlayu. Sampeyan apa iso ngono kuwi? tak kira diperkosa. Lho. Jebule iki pancen ngrangin ngono kuwi to? Iya. Weh, jajal balen-balen Nduk. Ayo, jak balen. Ya nembange seno, tembange seno. Ayo. Heeh. Banyu wangi kelana kenang wetan Sesek kono sing slompret sampe iki sapa? Nek kurang ajar. Mosok cangkeme cope mbok padake trompet. Sing nyuara ke kono kok trompet. Kene Pengen padake kowe ka trompet. Kowe Iso mak nguk. ayo kowe ayo buka apa? Yo. Isi trompet lho, Pe. Yo. Ayo ndang. Ayo ndang. Kon mapan sih. Ya ngono. Jong Bay, ayo aja ya, Jong. Aja takkan Tanah endah gumelaring
gumelare taman sari noswan tara yo coba kaya apa ya gerajakan Banyuwangi yuk dados lanang semburan ambi mangan salon Unduken gerak Mas Gareng. Samburan loro lima mangan
Ya. Wis. Menurut sampean Mas Gareng. Napa? Cah wedok sing berkumis kaya Indri ngene iki tinggi omah-omah apik ora? Iki ya ana eleke ana apike. Lho. Tipene setia ning boros. Kok iso boros? Hubungane karo brengos? Lho lah bendino ngerok brengos terus kuwi. Ora dikerok aku ya paling pol semono kuwi. Ah ora iso, ketel ya kok. Oh. Heeh, iya. Wah ning aku nyawange wis keri. Aku selera anger wong kebak wulu ngono kuwi. Heeh. Nggih. Mula pas karo munyuk. Apa? Indri. Heeh. Pripun Pak Di? Kowe iki candi ta, Nduk? Kula saking Tuban. Wah, mustika. Nggih. Ya kuliah ning isi. Nggih, Pak Di. Semester piro, Nduk? Semester 7. Wis melu lulus lho. Nggih. Wis dipacar. Dereng Pak Di. Oh, maniman mbok gurke iki. Lah pripun Pak Iya, Di? Hadapilah, lakukanlah sesuai dengan usiamu. Wancine pacaran. Kok ora duwe ngopo? Lah Dipek dereng kancane. nemu, Pak Di. Lho. Kok dereng ketemu kari kowe iki promosine kowe lho kene kei kerdo tulisi diskon 50% ngono lho. Ampun diskon lho Pak Di. Apa cuci gudan? Heeh. Ada lowongan ngono to? Nggak ada. Lah piye ya jenenge Kuwi lucon sepadu. Oh ngono. Iki yo sik kuliah iki ya, sik kuliah ya. Iki lho sik kuliah. Kuliah piye wis manak papat tok kuliah. Lah iya, mbiyen sik semester loro langsung tak tengi dadi Nah, wis. ngene iki Pas udah kuliah. derek-derek pengen ngertos kurbane kangkong ngene iki. Mbiyen nalika kuliah ki awake ya kaya Indri ngono kuwi. Gandeng ya mbetino tak kompo dadi. Oh, berarti iki titian dalem. Wah, nggih. Aduh ya diterima sabar ya, Nduk. Kok diterima-terimane pripun to? Lah ya wong kowe iki ndek bojo dalang diterima-terimake sabar. Insyaallah. Lah ngopo dalang ki po mbeling po nakal ngono po? Jare dalang. Aja digebyah-uyah lho. Lho jare dalangin kepengin kondang laris kudu ndek bojo loro. Sing ngomong sapa tak tau aku. Aku ngono lho. Ora kuwi. Kondang karo laris iki ora sapa sing bojone loro dalang ora eneng. Pak Anom Surata ya siji. No, terus Pak Mantep ya siji. Yo status. Terus Pak Sukron Suwondo ya siji. Aku ya siji. Siji kene siji kono. Ora dipateni kok ngaku. Lah ya. Halo. Bibi. Ya. Sik iki iso omong apa ora bocah iki? Sama. Kowe iki omong. Ngomong apa? Wis omong. Kowe iki candi ta, Nduk? Anak Purwodadi. Desa apa kutha? Kutha. Lho kutha iki pathokane apa? Apa ning tengah-tengah nggon kono alun-alun? Ana Indomaret. Oh, dadi anggere wis ana Indomaret kutha. Oh, wis dibojo. Jemblung nebak sik mblekutuk apa ora? Sih kuliah. Oh, kuliah ning isi. Lah sajake tenan ki salah doktere rung waras kok diculke iki. Mun manak pindho, Pak. Eh? Pak Di, mun manak pindho. Wah, sasise wis kena iki, Mas. Wis manak pindho sasise kena. Heeh. Sekoke iki mili ya uli. Nih aku seneng lho wantet wiwit muncul pertama nganti saiki style wis kok ngono kuwi. Iya, ngono kuwi. Mergo ya arep style apa meneh wong ya. Lah kon piye? Iki kudune dadi anake cak tawar iki. Anggere omong kok Lah Wiwi ora mau interogasi to, Mas? Mesane udah interogasi kabeh lho. Wiwi iki ya. Nggih, Pak Di. Waras niku mboten mendem. Dalem. Jare kowe meteng neh. Mboten kalih sinten? Lho, urip dibojo to? Mbok bojone kan lunga, Pak Di. Lho, lah kok kowe takon meteng kali sinten? Lah nek bojone mboten enten lho, mosok Lah aku ki lak ya sukarelawan. Allah.
Ojek mampu. Apa sik iso ngono lho. Loh, kari mungsuhe sapa? Kok iso ya dipetah-petahke. Bojomu ning kono nyambut gawe, kowe ning kene ya nyambut gawe. Nadyan apa ki hubungan jauh jenenge apa? SDR. LDR. Ya, banter kleru. Apa jenenge? LDR. LDR. Tak kira RJR. SD rakyat. SDR kok sekolah dasar rakyat. Oh iya. Oh, ya pokoknya dibetah-betahke ya. Wis. Setia itu modal cewek yang paling utama. Ya. Lho, nek sing nesu. Iko. Lah, iki sing Kuwi ora ngopo-ngopo tangi turu nesu kok. Oh, Nyapa aku tak tangi barang ngono nesu kok kuwi. ya kon ngilangi matane wae kok. Wis tak takoni wis kono. Wis yo. Pepiling langsung saka kendang, Mas. Guru. Ya, yuk takun tak moci, ya. Sing
Jasembrono iku perintah agama ngelikono ing donya mung sedela sapelan kang pasrah sing kuwasa yen kepengen besok munggah swarga ae monggo Mas Kunyil pun aturi jumeneng. Ini, wah. Nah, ya. Luar biasa dihormati metumu kanthi lagu iringane Pepeling. Pepeling ritane Ki Anom Surata. Nggih. Wah, dan luar biasa. Walaupun bagaimana tetap mempergunakan pelawak saka lokal nadyan to ae dhewe sing saka njaba. Cintailah produk-produk Indonesia. Nggih. Pepeling pieling marang sing peparing. Betul. Wujudke syukur alhamdulillah. Panjen kewasisan kabisan Mas Kangko. Nggih. Kados panjen kula ngefans kalian Mas Gareng. Nggih. Semua humor, semua banyolannya itu edukasi. Tentang pemikirannya luar biasa, so tak adik tembung, tujuannya membimbing dan mendidik. Betul. Nak kula niki mboten nggih ngajeng dagelan, kula njagani Mas Jumeneng Tuwa Rapayu ndagel. Nggih. Kula belajar ilmu Jawa. Oh, sedya bae sadurunge udan. Sinau ilmu Jawa. Nggih, mula wayangan iki kan dipekno dina Minggu Paing. Minggu Paing. Iku dina renteng. Jemuah Kliwon, Setu Legi, Minggu Paing. Iki aku sing urung mudeng iki. Lah nengke kebisane beda-beda. Sing tak apale mung Jemuah Kliwon tok. Jemuah Kliwon 14. Diarani dina renteng ini kabeh 14. Sing ngomong sapa 14 wingi metune malah 51 kok. Lah lek nomor togel. Lah togel. 14 ki apa? Lho. Jemuah niku 6. Kliwon 8. Dadi 14. Oh totale 14. Nggih. Setu Legi, Setu Songo, Legi 5 ketemu 14. Niki Minggu Paing. Minggu kuwi 5, Paing Songo ya ketemu 14. Dadi 14. Nggih. Dina renteng. Terus rembug jejodohan piye ben lancar rezekine. Apa ki? Putrane ben sehat. Lah iki aku sing Nah niku Mas Gareng. Wetone lanang wedok digunggung karo pujangga. Weton sampean menapa? Dina kelahirane. Aku Senin malam Rebo. Angel kuwi. Iki dina wae ora mudeng ya. Sampeyan iki Senin kok malam Rebo dina lan pasaran. Senin ngeden lahir Rebo. Kan aku ki Senin Legi. Lah, Senin 4, Legi 5 ketemu Songo. Ya. Kiyu. Kiyu. Main maneh. Ketok lek wong tobongan nganggur main karo kancane. Songo ki lak kiyu angka puncak. Ha nggih, Songo. Lah nun sewu, anu bojo panjenengan. Aku ora urusan wetone sing penting enak tak go kae. Digunggung nek wong Jawa kuwi wetone wedok ki apa lanang apa digunggung. Terus yen wis ketemu upamane. Nah, digunggung sampean sing wedok di napa wetone? Upamane Selasa Selasa Kliwon. Selasa Kliwon, Selasa kuwi 3, Kliwon kuwi 8. Dadi 11. Bojo sampeyan iki kirik, Mas. Oh, kekrek. Kewane niku cara manuk non sewu nggih sono. Oh, nganu. Cara kewanan. Sio anjing niku. Ya aja bojo sampean kirik. Lho. Aku angel lho nang. Sionya kewane kuwi asu, nggih. Asu. Niku miturut karo bendara panjenengan dawuh menapa-napa manut. Cocok bojoku karo aku manut. Cara piye stan piye manut kok. 11 karo 9 10. Sampeyan lancar rezekine nak duwe anak lanang barep weton Rebo Pon. Ora duwe iki. Non, apa tak gawene? lho, mboten ngaten. Nang jenengan anak lanang barep weton Rebo Pon. Rebo 7 pon 7 dina lan pasaran kembar. Niku apa wak Brahmana, apa wak Pandita. Nek ngomong mandi, bancane bubur abang patang piring dibancakno malem. Sing ngomong sapa angger 7 14 terus apa Brahmana? Nggih. Brahmana iki pendhita to? Nggih. Ngono aku 7 yo ning nggonku dadi bala kok. Kurang tirakate, bancane kurang. Pemain wayang wong isti Pandhawa kok.
Rebo Pon niku nggih Mas, nak ngomong mandi betah tirakat. Ning mung sirikane siji, duwe anak lanang weton Rebo Pon. Apa? Duwe anak lanang weton Rebo Pon aja pisan-pisan mbok kepruk linggis ndase. Niku bahaya. Anakku ora tak keprukke kowe, Man. Ndi ana Kuwi ora Rebo Pon kemis kliwon kepruk ndase ya pecah. Jenengan malah menteleng dikandhani. Ora menteleng kok ndi ana anak kok dikepruk linggis ndase. Jawa digawa tembung Arab digarap, barat bareng-bareng diruwat. Iki aku senengku ngene. Lah, Iki nadyan penemu lawas ning ya berilmu. Lho, Bathok bolu isi telek ya iki. Madu. Polusi madu. Madu diombe lak dadine telek. Mula Bojomen negara menika nggih nuwun sewu kemajuannya luar biasa. Dan putri-putrinya kados Bu Sindian enten iki. Nggih. Kados Mbak Dwi. Kados Piyayi Kutha, Piyayi Klangon. Oh. Pinggiran kota. Nggih, Kita. nggih. Menika nggih ngaten nika. Oh. Mbak Indri. Mbak Indri. Kados Cambalong. Mbak Cambalong yo ayu-ayu ngene yo met kaya brengose sithik-sithik ngono kuwi. Iki Cambalong. Alah iya. Jane wong wedok apa kucing mutu brengose. Lah niki lencir iki. Iki brigit 10 ki Brigit. Kaya wong Alasgung iki. Kok iso? Alasgung yo ngene iki menur-menur ngene iki perawatan terus Mas Gareng. Alasgung. Oh, Alasgung najan desa nanging ora kalah karo kutha. Oh. Brigit. Nggih. Iki Safitri iki. Sapa jeneng iki? Chandra. Chandra. Kaya Camindi Sugiwaras. Camindi Sugiwaras. Kok iso? Model ngene iki. Nggih modele nggih semok-semok nonton kuwi, sehat. Yo. Iki. Nggih. Iki. Ndi? Wah, lah niki kaya cah Sugiwaras masuk perkotaan Sugiwaras. Manyar Sewu. Nggih ngarep pasar niki. Nggih menur ngeten iki. Iki. Pundi? Wah, lah iki hebat iki kaya cah Temayang nih. Karo Temayang. Karakter Bojonegoro nggih. Bojonegoro kok dilawan. Wah. Wowok iki. Lho kok wowok? Wiwi. Kok wowok? Wiwi. Wiwi. Wowok. Wiwi. Iku mau Bojonegoro wong endi? Wong Duyungan. Duyungan iki. Iki. Nggih. Duyungan ki modele yang ngene iki. Nggih, pokoke kaya ikan duyung tapi cantik ngene. Kloget-kloget. Oh iya ikan duyung. Hareksi. Wong niku. Wah niki kaya niku wong balen. Balen ngene niku. Saetane kapas niku balen. Iki. Oh kaya mawot iki. Mawot iki. Mawot ki ngendi? Ora nek sing ngeruh kene. Mawot, Lho, nek takok niku sing ngerti sing kulinerono iki. Oh, nggon ngonoan. Oh. Iki sing klebu nama-nama desa Bojonegoro. Oh, harus apa? Dimanapun pelosok apapun harus kita hafal sebagai warga Bojonegoro. Warga Bojonegoro. Lah yen wargane dhewe ora hafal apa meneh wong manca negara utawa manca kutha. Colar wisata wonten mriki nggih kulinere ya akeh, wisatane akeh. Balenono nggon begenggek. Kalisari. Kok ngubre to reng-reng? Aku loh itu penting suatu saat kita bisa ke situ memberi penyuluhan. Wah, saking nggon lokalisasi nggon komplek ngene iki wis sepi kabeh, masalahe usume online. Lho. Wah, kulina lu. Sarwa online. Nggih, saiki ganti nembang nggih. Nggih, monggo. Dadi Banyolan Parikeno ngene iki. Ana iki mau jane enek sing nyuwun lakon gek enek duwite 50. Nyuwun gending langgam Nyidam Sari nggih. Dipun bawani dipun kentonaken dhumateng warga Sugiwaras dayanipun. Lan khususipun dhumateng warga Ngelajang. Ngelajang enten nggih, Pak? Nggih. Ngelajang. Saking kula Bapak Muslimin Ngelajang. Oh nggih Pak Muslimin. Nggih, Nyidam Sari. Nyidam Sari diaturke lewat suarane sapa? Wah, iki salah siji no. Ayo salah siji apa salah loro? Niken Salindri nama Mbak Ika. Oh, loro-lorone sisan. Ayo loro sisan wae yo. Duet. Senior karo junior. Antarane Kediri karo Kebumen iki padha kene iki kudu kompas. Wah, tronton iki jan. Kanthi kuwi lho, kuwi ngejebol kuwi lho dinglekmu. Wadamu bokong jeblol. Ayo dinglek dinci jebrol ya. Wah, wis. Kowe upama rayu ngono wegah ngladeni aku. Mik pundi nduk, Nyoh? Ya, Mas Gareng nganggo mik sak saewe muni kok. Oke, Mas Gareng. Lah apa nggo mikku lek, nggo mikku.
Ndi? Mah tua. Kok tua. Nyidam sari lho. Nyidam sari dibawani cah loro. Gandrung. Oh iya. Kan gandrung sapa, Lek? Lho ya sakmene sing bagus dhewe aku. Iya, percaya. Sampeyan milih sapa sing enom apa sing enim? Sing sik bocah apa sing wis puwer? Aku sing wis kanggo wae, sing nom beresiko. Iki kan wis kanggo. Nyapa kok beresiko Lho malah. lah kowe iki aku wegah kok ngrusak sesuatu hal yang masih baik jangan. Iki wis kadung emprok-emprok. Ose to. Kok wis kadung iki lho. Iki korbane piro iki? Iso korbane pira lho. Ku tegese sing nanggap wong pira lho. Kudu tau mangan korban. Ya ora ngono. Aku ki kowe pengen dadi korbanku. Lho, piye Reng? Aku wis tak soroke biyen-biyen ora tau. Siap apa Ayo ora? Bang. Ya. Dongong. Damang bagus. Ketok ya ayu kok katarak ya. Lah ngopo? Kok katarak piye? Ini kok bagus. Kowe iki ra ngerti wong ini sinandang asmara kencana katon wingko katon kencana. Oh iya. Ibaratnya telek pun rasane ki ya Coklat. coklat. Kok gragas men telek kok mbok rasake. Lho, sing jenenge wong tresna lho, Kakang. Sing jenenge wong tresna ibarate telek kuwi rasane ya kaya coklat to, Kakang. Atian elek ning rasane nikmat. Ya ngono kuwi to, Kakang. Mbah. Jene. Waduh action-ne. Watukmu kowe wong lanang to kowe? Sing watuk aku. Kowe kawat. Kupinge mbok disawang. Iki anu lho Mas Gareng. Sampeyan yo entuk salam. Sing Saka anakmu wedok sing ana Cina utawa ana Hong Kong. Sung Gokong. Sapa? Sung Gokong. Utu. Sapa? Kim Soyen. Kim Sung Yang. Iya. Ya kok Iki lho Kim. Omong ana wektu tak aturke karo Mas Gareng, nitip sawer kagem Pak De Gareng 200. Nyuwun lagu pepeling wis diaturke ki mau. Kene kono ki Hong Kong ki 200 apa sih rupiah apa dolar? Ha iki lho ora enek tulisane. Dolar 200 ngono to. Kagem Pak Kangko 200 lagune. Nggih, terima kasih mau wis diaturke iki. Melati Rinunce. Sing entuk 200 iki kowe apa aku? Kita dikeki 200. Oke, kaya ngono kuwi lho. Mau go entuk dawuh saka Pak Prapto sing 20 yuta mau per satu sinden kuwi 500.000 nggih to? Nduk Bir. Ngono ya? Per sinden 500 lah ngono liyane didum para pengrawit. takokno. Piye? Presiden wis perdagelan piro? Dibagi. Wis ora apa-apa lah. Nggih. Nggih matur nuwun, Pak. Pak Prapto. Pak teko. Pak Pak Prapto. Prapto matur nuwun ugi Pak Prapto. Iya. Pak Prapto. Alah. Mangke iku mampir rest area. Kopi. Iki ya entuk WhatsApp saka Mas Karno Sugeng Enjing Pak Dalang nggih Mas Karno ki WMC Mas Bagong anu Mas Gareng. Nggih, Mas Karno. Nggih, badhe kintun salam kagem sedaya anggota WMC ingkang sami mirsani wonten lokasi utawi mirsani lewat streaming ya. Kintun salam mugi kagem manajemen PO Berlian Jaya Kudus. Nggih. Oh, nggih. Kagem sedaya kru Berlian Jaya sedaya matur nuwun agen tiket bus Berlian Jaya. Nggih. Selamat tahun baru 2023 uga. Amin. Saking sing kula bar bakda ingkang nimbali kula kelawan panjenengan Pak Kuat ingkang wonten ing Bayat Klaten. Ugi kintun salam kagem Mas Gareng lan Pak Eko Suratin. SH. Nggih. Nggih, Pak Eko. Nggih, nggih. Nyuwun sambung wanci dalu ngagem bawa. Sindenipun Chandra Ayu untuk Ki Kangko dan Dwi Jolaras Indonesia tambah laris manis dan tambah teruntuk Ibu Bupati dan Bapak oh nggih, matur nuwun. Dadi Dr. Suratin Eko Supono. Nah, ya. Lanjut genduk nikan genti. Ayo kan. Ayo, Dok. Banter ya.
Tetep bening sing jek suci ya Mas ya. Wes iki agar sing Lah wong nek aku ki betina gur diobok-obok le gareng kok. Memang samu yo soal. Kowe aja gandrung gareng lho, Nduk. Ngene iki lho agar nguroni kunge ya. Nggih, mboten kula mboten gandrung sinten-sinten. antarane sing isih murni karo sing oplosan iki beda. Oplosan ki padake minuman ya. Ae alus iki teng ning kene Yo lho. kok aku digurah le, dikorok isik to le. Mah. Ya apa genti? Mbok genti. Nane nano dungdet nane nano jurang Sik to, jugruk. iki apa iki? Teko jurang jugruk. Wis ben sing ngendang wis gelem kok geger lho. Sing ngendang ki HP-ne nganti disalehke lho kuwi. Iya. Ayo kan? Sak baris ngas. Welas. Mring mak. Mami. Mi. Oh, mami. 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 Kanjeng Mami. Anggane Hais tulisannya Kanjeng Mami. Ya iya. Banter salah loh. Ayo nduk anu kok nduk ngantian. Ayo Eka. Setuju. Suaranya jan mirip karo bintang tamu ndek ning Argayasa, Rini Peledut. Suara nekake pendopo ya iki. Heeh, pendopo iso teko dhewe krundu-krundu. Sing kok nyeret jenenge. Lan Sing kok nyeret sing keseret wis wong pira wae. Heeh. Bagus. Ya, ikan. Umpamakna nah kodho tanpa prau sasat sarat ing Nyidam nyidam sari Jos. Mas Joko pilang kenceng, selamat tahun baru Mas Kangko 2023, mugi tansah pinangan kelancaran samudayanipun inggih.
Iki saking Ibu Lurah PPKD penggemar wayang Kidul Kangko. Sugeng enjing badhe singgol kanca-kanca dulur teng TKP ugi via live streaming. Pungkasaning lagu Manut nggih. Kagem sedaya penonton di channel DLI. Selamat tahun baru 2023. Semoga sukses selalu. Salam budaya dari Sobat Gurem. Uyup rukun adem ayem. Nggih. Wah, luar biasa. Yo, di bacung desa lagune. Upama, yuk kaya ngapa? Upama sliramu segar melati. Aku kumbangi Damsari. Upama sliramu margi wong manis. Aku kang bakal saking Banjaranyar tasih mirsani saking Nganjuk nggih matur suwun ugi wilujeng enjang Mas Totong Madiun kita si monitor. Nah sedaya pangapunten ingkang BA ingkang dereng saged kula waos wekdalipun saya ngangsek. Ya, yuk lanjut, Duk. Yuk, balap dangdut sesi gerak Mas Guru. Mas Tarno, Tania Jaya, selamat tahun baru dan sukses selalu Mas Gareng. Sembah nuwun. Mas Ngadinu Pondok Ungu saking Jakarta. Nggih, Wijo Laras terus Kemboko. Nggih.
Niken Salindri. Miturna sajagat raya kalingana wakirna samudra ilang mamanise aduh dadi ati salamase nalikane atiku lama mesira wong panggung Jangan luar biasa. Wah, sampun nggih tasik pisan meneh digongke. pisan Iki ana pamundhut. Lho, sugeng dalu Mas Kangko. Nggih, bantengan sine. Pak Alvan, nggih nyuwun bajing loncat. Ugi Assalamualaikum Pak Kangko. Waalaikumsalam saking Cikarang, Bekasi. Sukses selalu kagem panjenengan sak rombongan. Nggih. Selamat tahun baru yang ke 2023 semoga Selamat tahun baru ke yang ke iki ra ono. di tahun 2023 Ya amin. lancar, keluarga sehat, bajing loncat Pak Kangko. Oh nggih. Pas menika sing loncat kula kalian Niken bajinge le gareng. lho bajinge loro Loro. Aku anakan bajing ae. Ya gandeng loro lak jamak berarti tambahan to, ora bajing tok. Enak. Nggih. Aku pengen weruh polahmu. Jaipong ayo. deng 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 Nggih, Mas dari Reok saking Sawan Mediun ugi nderek monitor lah. Anu, jogete cara anu ya, cara Jawa Barat ya. Iya lho. Nah, ditambahi anu si Chandra. Nah, Oke. iya, basicnya nggon joget. Masane ayo. Ayo Chan. Nah, coba kaya ngapa? Niken terus apa jenenge kuwi Eka karo Chandra. Nah, pelek kula nggih kalah no nyapa kalah? Ya. mboten saged joget Engko Wah, iso. pokoknya kalah tak modali. Ya, cah telu sing joget, sing nembang bajing loncat Birgita. Oh, karo Mayang gentenan pokoke sing urung. Nah. Ya, pakai kontes joget cara Jawa Baratan. Ya. Gareng udut. Kowe ngerti sadurunge iki parah. Ya iki. Ya. Nek Jawa Barat iki kan nganggo selendang oh, ora nganggo sampur, nganggo ora. Ora ya. Ya. Iki. Dari beberapa generasi, generasi SMP, generasi kuliah dan generasi tua. Generasi tua. Generasi poel. Yo, digong digawe jengke. Ya, coba kaya apa? Yo, slendro. Kagem sedaya pamirsa ingkang lumantar live streaming YouTube ugi ingkang mirsani secara langsung wonten lokasi luar biasa. Ini mau puncak penonton ana ing YouTube iso 2.700 pasang mata. Oh, jan. Yo, kaya apa? Bajing loncat tengah ana ngarepe. Dados. Birgita lebokno nduk.